tumuli dumugi ing pamadaning sasana risang winisuda panganten kalenggahaken genya tebih saking pangraosing pepalang dumadi jering pahargyan perang kembang Arsa Sang Raden Janaka jering mertapa jroning ana sasatan pralambanging samangya ginudha dening Raseksa kang awujud denawa ya sang buta cakil ya sang denawa cakil anjok pamadaning sasana sewaka nyarengi kadang pramu lagi katuraken lajengaken lados Pak tobat Pak piye Kel arep ngesop sik apa arep bedang sik? Oh sik. Oh menggah-menggah kaya urung entuk udut ae kowe iki. Walah, edanake. Piye? Ngap. Piye? Ambok yo temonjo karo le jatah udut dadi le nyambut gawe iki yo sing giat. Hate udut. Lah piye to? Wis entuk apa urung? Urung deh. Edan. Yo nyuwun sing kagungan gati kaya. Enten jatah rokok mboten Mas. Eneng. Ya apa rokoke? Kula sampurna ya Mas. Oh, lho sampurna, lho gleleng. Biasane menara kok sampurna. Nggih anu Surya mawon nggih Mas. Oh iya lah. Ya, yo. Dongake sik mantene. Wah, Kil. Isi 16 nggih. Oh lah, alah. Perkara risi siji 16 lah urusane sing arep kenai to, Kil.
Ya, ndongake sik mantene iki saged sowan Mas Cakil Rohmadi saking Stablan Tlaga Lele Selo Boyolali. Sik Mas. Dengkulku lara Pak De. Kenging lingir. Yo lah. Adeng cenut. Oh. Ora apa-apa goleke butuh temonjol nyambut gawe tenanan. Ayo. Mas nganten. Mbak ngantene ayu lirang udah bilah. Ana Cakil kok ngeser wong ayu iki kok bedil Mas kowe iki. Biyen bojoku ngene iki Pak ayu. Lah, Langsing. mosok to? Sumpah biyen cilik mlenis ayu ngene iki. Lah aku ngerti bojomu ora kaya ngono kok. Kok apa, Pak? Loh, saiki sak bagor brand ngono. Tapi biyen semene ra ketok saiki 95 kilo iki saiki biyen semene iki. Ya makmur. Ya. Mas nganten, Mbak nganten. Selamat berbahagia. Selamat mantap-mantap. Mantap-mantap pilih kepiye. Mantap-mantap ngomong keluarga. Mantap-mantap golek rezeki. Selalu diberi kemudahan untuk memelancarkan segala urusannya. Pak Bu sehat selalu, berkah barokah, mugi-mugi kita sedaya wonten pangayomane Gusti Kang Reku jagat sak isine sak lawase. Amin. Rika, kowe iki nyun ngapura ya nok. Aja ketungkul perang bendina ning lali rabi. Mula ya kudu penting ya Kil ya. Nggih, Pak. Dereng enten jujune. Durung ana, yoga iki apa ya ana sing gelem iki, Cak? Kowe gelem ta? Apa ta? Oh, ta kowe gelem. Oh iya, wis ora. Mangga. Yo. Nggih. Mas Suryani ampun suwe nggih. Sik Pak tak ngombe sik, Pak. Ya ngombe ya. Ya. Wutuh. Rika mimik mboten? Mboten. Oh nggih. Gak ambek mus kadaluwarsa. Ya. Nyarengi para tamu kepareng lenggah ngerapi pasugatan, tartamtu nyarengi kadang-kadang saking pambeksan badhe gelar perang kembang. Yo, wis urung. Kosik gluguk. Ya untune iki dadal sik. Gelo wis sak digolke ning ngono untune. Lah sik dhuwur kuwi siung. Danyake niki ora iso copot iki. Jan tenan. Ya. Jan patelo tenan Ayo. Wis alhamdulillah. Ajen teko seger ae lho. Ayo anggere ngombe sak glugukan ngene iki jan teko legu ae rasane. Ayo. Ade. Ayo wong gunung aja omongane ngene iki. Iya ta. Ayo Dik. Ayolah jan pandelo tenan kok yo. Yo. Kualik. Walik. Oh, mah kaya tikus ini. Anyar iki. Mboten ya Ibu. Ajeng mresani riyen apa, Bu? Negelep, Bu. Mboten, Bu. Badhe derek nyelamat lho. Mangga ya. Oglek. Ayo kita yo lah lek ngombe antangin barang iki jan mari. Danane. Ayo. Wis lak sore lu dumadang barang. Yo. Ayo. Lah dalah. Yo lah ato iki satra numpak kono sapa ke bang menyang Gus. Ayo. Buta. Saka ngendi dongkomu sapa prajekamu? Yulah toh. Tak kaya jero semuanya nang di dong prateka. Ora ana satria Ojo guyu ae. katon buta. Bener kowe lewat aku. Ditya kalau kau dadi prateka aku manjane balik tak sapa kowe Gus. Raden Arjuna Ngelonjong patelan para bakal menyang Gus. ngetutke tindak ing suku gedhe ning pengangen-angen. Suka ketelepon wani. Apa musing tak wedeni? Sanggara matan. Ora wedi. Sanggara buta. Ora gila. Wani tenan karo aku. Apa abamu? Pilek kok. Masih. Ayo doi osik gelek perang. Ayo Mas Gilang. Langsung jenengane Tontang tinantang sang Gena kalian sang Raden Harjuna tanul yang sinamplak kemuda ajur ana niku.
Yo. Wah.